Oke, mulai lagi. Nimbang buah pasmanya. Orang maju. Maju, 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 naik, maju. Ini tuh kalau tinggal lah tinggal. Iji. Ayo. Oke, sekarang ini udah lengan ini. Pak Nur kita. Ya, karyawan ini ada bian loh, borongan. Ini borongan. Bisa borongan, Marwan? Suta ramah. Ini borongan lima. Suta ramah aja, suta ya. Ini borongan. Sebelah kono borongannya borongan ikan. Sabar ya, Pan. Jangan lupa. Apa tuh? Ini kayak. Yoro. Parlikur, Wan. Mana, Mas? Parlikur is. Halo. Papat. Bro. Ya, bro. Wes. Lima. Ya bro, beli. Dead. Mana lo? Itu. Nampung. Macam biru macam ni. Walah. Walu. Aziz ni Aziz. Aziz seneng. Ini bang apa? Ini bang buah. Sate ke lo? Kosong belum bayar dia lah. Nongo.
Kulo. Bensin munteng, Dek. Rolas berapa? 70 ya. 12.70. Oke, lanjut lagi kan ke TPS selanjutnya. Oke, 1. Ya kuwi. Ora sendiri ya. Iki penak sendiri ya. Modal lo. Masa nyilir. Bapak ini ngakone mendadak. Mendadak apa ngapain? Loro ke anu tak kerokin nang kafe. Jadi wong loro ini orang-orang yang oh, ada ngadik gloyoran. Waduh. Dari loro aku belum tak bayar. Orang belum. Penting sehat ya kan? Iya iya. Sehat ngopo-ngopo enak turu, enak mangan enak. Iya betul. Penasaran deh. Penasaran nih. Loro pikir. Asline kowe duwe. Ya moh aku. Aja moh. Ini wong loro kabeh. Nam. Kuwi tekan nang kowe ayo. Ya. Giliranmu ri. Ajar ngomong moh lu wes. Ngombe obatnya 3 bulan mana. Lah ora ketemu obat aku. Ya. Ping kuping nganti budak obat. Kau bukan bahas. Wis dipanen hari ini apa? Temen lara wis panen hari ini urung. Gitu. Oh, ya urung to. Itu loro kae terus panen hari ini. Oh, sampean panen dhewe kae to. Iya, bar kae Mas. Dadi kes selen. Selen. Ya ora ora ya. Ora. Ora kok kok. Ora pas selen sing lara ya. Lara ri. Tenan ri. Walu. Jatamu loro mbok timu apa rong, Lek? Apa? Jatamu loro mbok timu apa rong? Heeh.
Loro bolak-balik kan loro ya, tapi nek jarang loro sekali loro ketok. Suwe. Kurang iku sering loro lho, kene 14. Iki. Betul. Bukan tungak nih. Karena Ora tau lara sekali lara biasane. Biru koyo arek dumpet nek ngono opo iki dumpene ora apa-apa lho nek arek aku iki kadung koyo ngene iki waras nang pikirmu wae ora rasane iki sengaja iku biru sengaja nek iki wis nang mburi ta ore sing nang mburi kae kan ora mas ngetan mas ngetan malan iya kaya abang lho kok iki ngono aku iki14 ya. Makan mang rolas. Tambah loro kan? Nah iya. Berarti 14 20. Oke, lanjut lagi ke TPA selanjutnya. Oke, lanjut lagi kawan. Peron nih, Pak. Yo. Yo pas. Anu pas, pas mupuk nih kalau. Oh, pas mupuk. Ye. Istri mupuk arep panen. Wah, manen mupuk. Wah. Istri. Lah kan dhek kan perang dina ya, Pak, sawer ini, Pak. Paling 8 dina arep 7 dina. Aku ya tak peron tanggung juga anu delen. Nanggung. Pedaya hitung-hitung. Rencana tak peron. Tapi tak peron iki rotasi ngelesti wadahe. Siji. Pang. Kocok dileti. Halo Mas Broku. Oh, ini. Wis iki titane. Bok loro ora tak star bok loro. Bok loro ora ora anu neh ta. Bok loro. Isi langganan. Pikir kurang langganan. Oh, telu. Metu berarti. Iya. Telu. Waduh, wah. Kurang aku dan kau. Menang-menang dendam. Ya. Papat. Lan yo. Rasa nyentek awakmu lho jane iki yo. Dendam menang-menang. Ora ya apa dendam barang. Ora nek apa-apa. Oke, ra dua pisan. Ya seneng nang isi banyune soalnya.
ane dadi awah apa dadi anu ya. 5. Nam. Ayo. Tikus. Wes, genah iki. Walu. Pas lek omahane ora nemu. Ang mesake Pak nek. Mesake ora nang. Iki wae wong dalane. Yo nggone. Parek. Neng pare jalan ora pernah. Mana nyendi, Pak? Kuwi ngene bujum. Ngono. Sing mana kok dah? Nah, nang semanan. 10. Iku berarti asli bayaran iki. Ora, drone yang ya. Bayaran iki panggah trek. Drone iki angel lho, Ri. Medane sulit. Iku sing ngatur are par tara tau besar. Betul. Dadi ya. Apa? Ora dulu. Guri tadi. 11. Potong atas. Pan sapa? 45 nggih. 11 45. Ini Pak Juma akhir lho, Pak. Pak Juma akhir lho. Dalam. Opat lu ya. Pak Juma akhir ning lho. Oke, lanjut lagi mananya. Timbang sawetnya. Oke, lanjut lagi. Timbang buah plasmanya yang dipanen kemarin. Terus. Alhamdulillah nek eling ya, Pak. Dadi sih urung ra ketok. Wes. Mana kuat nggo gebuk kowe kelenger iki masane. Saudarane ketoke kok. Iki apa? Saudarane. Iki beda. Oh iya. Oh, dadi yo.
saudara kembarane lho. Papat. Jenengku piro apa? Yo iki ketok busi-busi. Kuasa aku arah aku. Metu anune samure yo apa? Kan ketok e sawet banyak aku. Campuran. Mau mau. Ngene jeglok nang kon bos. Mangke mau kan. Yo. Jeglok nang jumbirane. Lu cuma ana iki. Kurane wingi yo. Cuma makan kula. Jeglok nang jumbiran. Wih sing mendelep. Wah, seneng kon jumbiran iki. Oh, ini iki. Yo. Wis taro iki. Jane ana iki. Malah tambah bobot kurang kilo iki. Tambah 2 kilo malah ana wawari. Yo. Pas jumbiran kuwi. Lek kayu sik aku tak nggo njot. Jumbiran. Nam. Naik turun tebing. Oh, asline iki gedhi kuwi nek ora banyak kuwi. Ya. Irulane sok nang sisi dua nih. Oh, tapi warampok wawarnya bingung sapi terus. Ngapain ku? Ngapain ku rumah? Coba ini yus berolah serat bingung sapi. Lain yang buai. Lawan pas buai. Guys, bang tahun lho rati pupuk. Lalu terung tahun ini ngel. Bisa lebih. Terung tahun? Oh, maksudnya rati kuning. Rati pupuk. Rati pupuk. Nah, kuning-kuning rata-rata. Lah. Enggak masih iki ora tipu pupuk. Iya. Muncit. Tapi buaya yo ngake terus. Yo tipu pupuk berarti buaya oke terus kok. Tipu pupuk sapi. Rik. Lek mupu awak ora ngerti. Ngerti wae. Kurang bulan. Walu. Ora ngerti sampean mesti ya. Ora mungkin. Ora ora. Wong sing mupu aku lho. Bojone lho ketok saiki. Paling tuku de pupuk iki. Mupu awakmu ora beres iki. Ya nelah ngono mana? Ora ana bekas pupuk kok. Dikone murah kok. Nah, rati pupuk ge delok lupae kan sae kuning sae kuning. Dewi ngone sapi. Godonge. Sapi opo iso rata. Mungkin mungkin. Pengaruhe kan bobot. Ah, dhewe sae malah gila aku. Iya. Ngono. Wah, langgon aku nyamuke nak anggere iku. Wah, jane sering ngone sapi. Kendang itu api. Orang wae kan dhuwur tenan ini ki. Wis ketawa ya diri tiwang. Wah, lumayan ki padang ngono. Kayak suket apa kayak kayak suket jagung suket apa? Oh. Kayak gitu kan jagung. Tulangan. Tulangan. Suket di di reti. Gua napa sempat sing ngerti. Jangan tuku. Dan ngarit rowono ae. Mapan dhewe arep. Lah aku mbuang kerunian karo ndelok jagung. Apa? Dele. Dele lah yo tak duwai ya. Mau nyemrot-nyemrot. Tapi dia. Jenengan pada sik ngidul waringe. He? Pada sik ngidul jenengan. Nah, dingone sapi koyo mesin rumput kae udan. Yo. Api kan. Cepet api kan. Dikencangi tapi. Dicencangen kono deh. Kurang ale-ale butuh mangan. Iya. Hola, sorry. Mau ya? YouTube ngelakuin apa iki Pak Bari? Mas Ulis, YouTube-nya kadang ngapusi ya? Kita lihat apa dicecet kita ini? Oh, dari batu melembung, dari kau nyobos kan ngelem. Mantep ya. Malah bolong lagi batu ini. Kita ngelong. Apa? Batu HP. Betanya mantep. Yo, orang nyapa-nyapi. Oh, melembung. Baru gitu kali mau Pak Bari. Oh, nyobos. Pokoknya enak lapas tangan ini. Dilem, nek. Ngerapot. Berarti sece. Tatan malah bolong kok rawrek. Alas. Nyarimu kiru. Kiru. Ora iso. Waduh. Waduh.
Barang masih. Ini ya, mobil apa ini?
Oke, lanjut lagi ke TPS selanjutnya. Beneran. Oke, lanjut lagi. Jawa Timur ya ora. Jawa Timur wae. Kali nang iki. Masalah iki nek iki luwe. Berapa sing ngekrek kok? Siji. Kuat deh ora rame. Kasar ke Jawa Timur nek Jawa Tengahnya apik. Amarane wong Jawa Timur ana. Ayo, Jawa Timur. Ono rodo. Iku patut-patut berarti ku ya. Disisani sampe luwi. Patut. Goli. Patut-patut. Menang kuwi bisa ya. Loro. Mas, iya. Saya untuk foto ya. Jublane digresi. Kene rasane digresi. Atau sarai. Halo. Kurang dua. Mantep ya sakit ini. Mantep. Pupuk ewe baru mantep. Sakit ya. Gorong-gorong ewe. Apa? Bome ditutupi kabeh yen podo ae. Kurang enak. Sampai tahu orang akeh. Mana bose sing meli ya tambane cuwilik. Ora payu. Cuwilik yang polit ya tambane iki ya. Ora payu tambah. Ngono wah kok gedhen iki. Wis kuwae, kuwae jarene. Mane dadi pati ne. Kuwae. Ya iya, kuwae. Kuwae jane aku tak kuwae. Orang meneh. Biasa.
iki apa lho ya? Sawit iki mau iki. Buah kurma. Kalimantan. Kalimantan. Pas bener dulurnya ini mau ya ada di duluran ini jelas dewe kodoh tipenya kodoh ini itu dewe biasanya buahnya telung buah apa tipenya kodoh tapi itu telung buah apa ini nah ini beda ini beda mbak ini merak ini yang ngisi siapa? Wene video cek yang ngono tenang tenang ae. Cek terus. Halo, monitor cek terus. Apa serono kae golek apa ya? Sing sih sapa? Kita timbang. Timbang sampean. Iya. Karo sapa ngono? Oh. Mantap-mantap deh. Kocik tuh. Mesti sing pertama, Dik. Kau sing isi sapa? Sapa? Tari. Tari ra kena ning guru nggih Pak Jung. Ya awur nyongket tok. Nyongket ya ra kena. Ini iki sing kena. Aman. Aman wae aku. Karo dihukum dihukum sih. Nanti cari. Aku tak ketek kok sitok ne. Asingirke. Nggon pepang mau. Kan entar. Kulo. Heh, kematangan pantal. Oh, 10 yang kos. Pantus ya, pantus ya, pantus. Pantus. Serantok teleponan. Pantus. Telepon ae. Sing telepon aku ora enggak tek. Hah? Sik macet. Wah, iki ning anu e. Hotel ngono lek. Padang turu-turu nang omah. Kowe ngopi lho iki. Ah, lho wong ngene kono. Nah, kono ning kono ora dadi supir. Supir mobil. Supir. Olas. Bapak tak takon yo kare. Bu suka. Minuman iki kuwi. Mandi nak ra teko. Dikek iki kaya ngono. Ketemu kok tak kerja. Yo, mandi dulu ya. Entek sekali. Kalau pokoknya sahe. Sahe, entek, entek, sisan. Pokoknya nek gelem kuning-kuning kan sahe kuwi tenan. Kuning-kuning iki apa? Ayo mari. Tapi miring. Lolas. Tapi miring ora enak. Tapi diringke tak. Ora enak saiki. Orang pernah aku Pak Wari, tapi miring kaya apa orang ngerti aku. Nek biyen ya suweger. Mbah orang ngerti aku. Ngono lari. Iya. Nek dicampur karo dinding tapi ngiringi koyo ngopo ora mudeng. Karo. Warnane piye? Iki lho, bareng. Iya ora direngke iki. Warnane ireng. Anulas, gue jamu aku ya jamu tapi kan campur karo dinding. Turu kowe enak geser apa ya? Oh, jauh ya. Tapi gue sekedar jamu. Botol-botol orang botol dioplos. Kayak gede ya? Tak ya? Oke ya. Tapi miring. Iya. Warnane piye Pak Wari? Hah? Warnane. Warnane koyo uyo. Ya pengen terus bisnis ya. Kuning. Kayak uyo. Kuning berarti. Iya. Sopo iki ya? Cari ke kurang-kurang aja. Menutupi. Sik pare. Sik. Mau penting, mau penting. Kamu ya penting kan sekali penting. Wih. Bahaya dari jangan. Bong kok tekan bos e. Rong mudang sini, Bang. Oh, tadi lu urus yo mau iki. Urung kok sik engko sini, Bang. Yo wis. Yo. Pak Semidi. Oh, Pak Semidi. Ape ning ngeri. Apa ning kapan iki? Ora kape iki dene bokep. Kowe arek ngegrak ngegrak iya ape ya nek nggo hiburan arek drone ape kowe ngegrak ngandeli bokep nek hiburan arek delok ngono iki nek nggo hiburan leren diri ya nek leren delok-delok mari mana lo ke lerene penyemangat iya ora tau leren aku
doi bokep ae. Ngelaren-laren mangan. Enak ngomong juga. Jupri ngegrek ngomongnya tak pisui. Yancok ae meneng ngono. Jawa Timuran. Lah rasa komsel lho ditelak-telak ngegrek wae ae. Jawa Timuran deh. Bahasane wong Jawa Timur iki. Ngegrek dur celak lari-lari. Ya. Bayang ngono ya. Wong aku biasa rek. Cerita-cerita sahurnya banyak loh. Apa kita kenal orang nasi bihun langsung di lawan ini tak puisi sendi ngerola. Sekarang saya 16 awal ya lah, itu ngunduk ya, ngomong aneh. Nonton lu web bro. Iya positif nang gini. Itulah. Ya kita hampir 60 bentar hangat. Aduh. Mana kau ya? Ada kok gawe pesek karepmu. Karena jobo terus di sini karena lo di tempel nih tekel nih apa tiba tenang nih gumru nih mantep lah jadi nenek nenek ya harus awak ya nah aku ya pun ini kira di jalan nih saya kan kuat nih aku kuat gumru nih berapa hari berapa liwar aku tenaga berapa liwar tempel kira-kira yes, tuku kowe. Ah, lambemu iki tuku. Tenan. Nak pepah loro iki. Pepah loro wani digate del wani. Diloro apa mari? Heh? Diloro. Yo. Ya diloro ya. Sawe. Nak loro del wani nak. Telu yo ora. Loro iki sekali gres wani nak. Telu ora iso. Dispur lawe. Ora iso telu ah. Loro wani. Las. Loro yo. Loro wani didelke nak loro iki. Kene jane kase mung 4-5 ri. Kang agrek. Ya. Apa garane ngono. Wis rampung ayo balik yo. Oke, lanjut lagi nimbangnya. Oke, lanjut lagi.
juga mangkat melu-melu ya. Nanti yang sana mau itu kita bis awal ni. Apa orang nak tanya? Mana di sini? Ngalih saya go, kencang saya lewat. Ah, okay. Bulan biasanya ni kene pagi. Masa iya ngono bojo manen. Bapak Jenarto lho krungu. Di gegere ulo do mlebu ki lho ulo cilik ki lho. Iya. Sate bongkar-bongkar ngono jenggo sarapan sarapan. Iki wis ning pabrik karo ngundang karo Pak Heri. Liyane do ning Kiron kabeh. Nyebaran kabeh. Oh ya bener lah. Aku ora peran kok. Sebenarnya ngeluh peranan. Thank you.
ganti posisi. Mobilnya masih banyak di belakang. Kenapa? Ada mobil sapi bang. Kalau kasih lewat aja tuh nanti mobil. Ya, iya. Kemarin dulu berjalan. Enggak. Pas mau salin. Alhamdulillah. Cek baju aja biar ganteng. Cek. Mandi dong. Ini yang kayak ini. Boleh di. Yol, nanti makannya di luar aja lah, di nasi padang. Tapi kalau aku borong sendiri ini enggak kekejar. Lah, kurang kamu lagi gitu. Mangane ya benek iki. Kekejar. Itu sama cuma yang sebenarnya. Tiga kalau tiga terjadi. Ya. Buka. Buka kalau jus. Jangan jus. Ini walaupun kita sepele kiti-kiti banyak loh. Kita kurawani munggah nih. Mangu-mangu. Mangu-mangu deh. Busi, bro. Hup. Si. Waduh kali Suranto. Si, brodol. Enggak kali. Piro? 21. 20 kotor e. Potongnya sak mendayak. Enggak masuk. Ngerene kuwi Mas. Oke, Bos. Oke. Lanjut lagi. Maju, Dad. Maju ae.
Ready ya. Oke. Okay. Oke okay, kawan. Mau waktunya. Ya, nanti TPH lagi. Sayangnya siji iki, iki ra melu pupuk blok. NASA. Di NASA kae rusake. Coba maning ikuti pupuk blok. Jos tapi bar kuwi. Iki kok NASA iki, Mas. Bahasa iki terus ngikuti blok meneh deh. Bobote gak enak. Oke. Aduh sih. Wah, nyapa ya tempat. Kali ya. Kali ya. Kena oke malah model ngono kuwi. Iya. Rambung.
belum nampung nih. Posisi Bak telu ndak bak loro. Oh, bak loro. Oh, bak 5 ora, bak 5 sesuk. Ndi le? Dodok.
kali. Iya eh. Ayo, arep, arep. Dibawa ke PT Mas Jaya. Dikit. Digitalku sama. Digitalku. Bukan ngono, pesan aku lho, Bang. Enak kae. Enggak dipungo. Bola lah piye buku bola kuwi? Nah, dunia. Hai pada dunia. Oke, mantep bro. Mudik bapak PT Is saya.
dengan Mr. Ajis. Oke, gitu saja kawan. Jangan lupa like, comment, subscribe ya di channel Buah Plasma. Tschüss.